ayo ayo sowan panjang ponoro yo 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 restu audi Kadipaten Bandarang ini sahabat Kadipaten Ponorogo laik menika taping patih pujangga ya patih pujangga muda ngabiyantara Kadipaten Kediri saperlu badhe ngayunaken kusmaning Ayu Dewi Sangga Langit Raja Sekti Mandra Guna Ratu Das Bapak Palupan disisaning Garindu Lampai Prabu Krana Siwandana kang ugi berbudi bawa laksana kang ora duweni watak adigang adiguna as as lo you Raksa budaya Cipta Liyak waton ing pokok kecanda gremet-gremet waton ing pokok slamet wala Ayo awas sing ngati-ngati nger Raksa budaya Cipta awas ayo sing ngati-ngati gitu lho Kadipaten Bandarang Kadipaten Ponorogo Otaping Patih Pujangga Nom kang kawutus gustinipun anenggih Prabu Krana Siwandana mijil saking Bandarang rasa tumujun Kadipaten Kediri saperlu badhe ngayunaken kusmaning Ayu Dewi Sangga Langit Raja Sewu negara kamijil teng Kadipaten Kediri ayo nih mas Dewi Sangga Langit kang nyuwun dewa tenaken arak-arakan saking Kadipaten Bandarang ini senebat Kadipaten Kediri menika tontonan kang dereng wonten ing jagat raya wonten patek boyo ingkang angka kalih Sinten ingkang saged mlapak gledhek wonten sajroning bumi menika kang badhe ketapi dados garwa Pranaswari Dyah Sangga Langit ayo awas
Os. Halo. Se. Reksa budaya cipta. Kadilere gumara saran ing pecet kiasa mandiman bebasan kadya gluduk ing mangsa katiga. Bebasan kaceblake gunung guntur segara bakal asata pemanen seblake manungsa bebasan ajur mumpur bedah kalah sondro hati pukuh. Os. Ayo kita jaki alon-alon lakon ing pokok kelakon gremat-gremat lakon ing pokok selamat liak-liak lakon pokok kacangga malah tidak ayo ngono ayo sing alon-alon ladalah ayo ngono yuk ladalah ayo se os Ayo Reksa budaya cipta beri tepuk tangan ayo ditajak kita yo ayo ndang sauto kok kagak tepuk tangannya lagi piye ndang sauto kok panggah tepuk tangan ae iki sing renek kabel Mang Mas lah piye sing tenanan ngono sik iki gawe sing kuwi lah wis bojoku gandel lho Met lah kuwalik beh ndase mung mburi iki piye jane kuwalik maulah wis muni porong urung nah ning yo dadi pangan abakmu lho Met ora iki lho delok tepuk tangan ki sing atraksi aku apa kowe ikan wayamu mangan aku ngewangi penonton ben awakmu ben semangat lah yo aku semangat loh
Semangat piye yo? Pesan penonton tepuk tangan, aku melu tepuk tangan. Lah kamu gak melu salto. Lho Malah melu tepuk tangan. kudu salto to? Loh. Ini lho, Met. Nak penonton kene tepuk tangan. Heeh. Adewe sebagai cangganong kudu salto. Bagi apa? Cangganong. Apa kuwi? Loh, ganongan. Aku jangganong. Terus Aku cak kangkung. Loh. Cak kangkung. Terus biasanya karo orek tempe ngono ku lho. kuwi panganan, kuwi panganan. Lah yo, berarti kudu atraksi. Ya. Wis atraksi apa urung? Lha iki wayahmu jarene wayahmu mau. Lah kowe wis atraksi apa urung? Urung. Lah kene ngono ngomongi kancane. Takonono penonton kene, takonono wayahe sapa? Takonono njejel. Nyun sewu, Takonono. Mas Ciblek sampun atraksi napa dereng? Sampun apa dereng? Dereng lho, dereng. Lha iki mau Kowe iki omong yo omong. Ning sing duwe bukti. Dadi kowe iki ngomong bukti, Met, bukti. kowe ngomong nyaku oleh, ning kowe kudu iso nglakoni dhisik. Loh, ngenyek aku. Sopo sing ngenyek? Tapi lek kowe rumangsa yo monggo. Aja ngono to. Aja koyo ngono. Berarti kene Tontonono dhisik. tapi yo anu yo, mas iki berurut yo. Baraku. Enggak. Nyapu dedak urut barang. Lah kok. terus? Lah kok kene dige urut bre wis entek iki kok. Tapi kan yo berurut Met, kan metune sapa, mau dhisik sapa, baru satu, baru kedua aku, baru kira dhewe iki saman ngono lho. Bu, Lah terus, keri dhewe tukang bongkar genjot. kuwi keri bar-barungan malahan. Ya wis, ngono ya. Keri dhewe ya. Yang pertama sapa? Loh, iki lho pertama. Karo iki kat udan meng lho tekone kat udan iki cah loro iki. Aku yang ngono mau. Hah? Baru Baru udan iki kat udan wis nang kene kok. Iki lho wong telu iki lho mruwang wis nang kene iki lho. malah bobole mau meneng ayo. Heeh, yo nomor 1 sapa? Ayo, Din. Ayo, Dang. Tepuk tangan. Lah wong benake karpete mau jalone tepuk tangan. Yo kan benane karpet iki salto, men. Oh, ngono to. Gongro. Gongro tak dhewe iki saltone kok piye? Nah. Ndak salto. Ndak. Oh, ngerti aku, Mas. Nyapa? Aku ngomong, aku ngerti aku. Nyapa? Aja ngomong. Nyapa? Rahasiane wong loro iki. Aku ora muda to. Nyapa? Nganu karpete Ora bekok. mesti ora karpete ngene iki nyapa? Kowe kali yo. Asline iki ora benake karpet. Kalau incek menyanyi Aja banter-banter. Isin aku. Mek, teko kene penyanyi lho ketok. Lah, iki lah. Hah, ketok. Kamu tuh dadak kok kene iki nyapa? Lu semakin dekat kan semakin jelas. Oh alah, paham aku maksudmu. Ih, nyapa yo. Lah wis saiki wis rapi. Saiki joget. Nah, wis wayahmu. Ngono. Tepuk tangan buat Mas Distin. Tepuk tangan yang meriah buat Mas Justin Bieber. Ayo! Ayo monggo ke atraksi.
Kowe iki nyapo ning kono? Aku disawer lho, Met. Endi? Iki meng sing atraksi iki. Berarti yo iki hake kene. 2000 piye? 1000 lho. 2000. Wah, berarti kurang 3000, Pak. Jareke 1000. Met, adil lagi 2000 kudu bersyukur. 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 Maksudnya iki meng kan wae sampean sing atraksi. Berarti iki hake sampean. Dadi sapa sing atraksi ketika ada saweran, sret. Kuwi hake sing atraksi. Tapi sing ngono ya, peraturane ngono ya. Oh, berarti ngono ya. Heeh. Iki meng wis atraksi. Ha. Wis, nyisih. Nyisih. Berarti giliran berikutnya. Berarti sapa? Sing atraksi sapa? Udu iki lho, adike iki lho. Nah. Kuwi wis cocok. Aku. Lampane kudu-kudu wis arep koyo ngene ngono lho. Kudu ancang-ancang ae. Aku ki jan semangat ra Wis, kok bisa. saiki wayahmu. Iya, heeh. Mikir sik. Sik, wis satu. Minggir kono. Nggih. Minggir kono. Nggih. Wis satu. Urung. Minggir kono. Ya. Lah iso. Domo sing satu mikir kono, ngono. Heeh. Sing satu mikir kono. Sing gak sing go satu mikir kene. Heeh. Lah iso. Makane koyo to, gitu. Iya. Lah iso. Lho, Lah iki wayahmu ki lho. aku ngomong. Wis satu, Gong. Wis, Wis, Gong. wis. Wis mikir kono. Wis satu, Gong. Urung. Lah ya mikir kono. Lah Lah ya, ya makane kuwi. Makane sing wis satu mikir kono. Lah ya sing urung satu mikir kene. Lah ya makane kuwi. Lho lah iya mikir aku ki urung kowe ya urung to. Saiki wayahmu kowe sauto coba. Ih, ngono. Satu. Oh nggih, mengke wayahku lho. Mengke lek wayahku lho dicepakne nggih. Niki mboten usah. Mengke lek sajake mboten beto ya trokes kiris kula cepoki, kiris. Oh ngono lho, Met. Garkot lho. Bagi. Kok ki uris piye to? Lah yo kiris. Bukan kancamu iki boy, berarti iki online piye? Iya no. Yo lek ra nggowo cash kan iso kiris. Ngono lho adewe Berarti iki. ngono koyo apa jenenge? Apa jenenge? Cash, adewe saldo. Omong ngono ke. Nyapa? Omong ngono sesuk paute libur ora usah semayanan. Alah. Iki wae sapa kaya panggangan wae. Wae sapa? Wae sapa? Iki sik wayahku. Wae iki lho kowe urung atraksi kok atraksi dhisik. Iki wayahku tak petung. Wayahmu ndak sauto. Heeh. Dak sauto ngono lho. Aja malah lupa-lupa wong ngene kaya tas muntal papat kowe iki malahan. Wis to gampang kok kendangane. Ngene. Tak petung alus iki lho. Ora nyawang kowe. Yo tepuk tangan sama doi. Beri tepuk tangan reksa budaya cipta. Ayo Blek. Muni yo ciblek. Ditanjake, Bro. Ciblek. Ciblek elek, ciblek elek. Ciblek elek. Beri tepuk tangan yang meriah. Atraksi salto belakang dari Mas Ciblek. Era payu. Seorang manusia berkepala nyambe. Siapakah dia? Inilah dia. Salto nelek. Mas Ciblek. Salto nelek kae. Mas Ciblek yang sangat elek. Mas Ciblek sangat elek. Dase apa jaremu, Mang? Ora masalah kuwi, ora masalah kuwi. Mas Ciblek nyapa? Atraksi salto belakang Ah, bener. dari Mas Ciblek. Ah, bener. Dari seorang manusia Heeh. berkepala nyambe. Patakmu nyambe. Kudu nyambe, Loh, Met. lah sirahmu kaya nyambe apa ora? Mosong ini. Lah kowe kok nyambe apa ora? Meh. Lho gene ngono kok ora gelem diarani nyambe. Iki mana titipan 2000 saltone ping 20. Ya Allah, RBC ki jalanan lagi piro? Dikon ke satu ijan. 2000 sautane ping piro? Ping BPJS 20. Tak tambahin 2000 ping 40, Blek. Sino. Iki wae si satu sapa? Awakmu. Ki nyapa neh? Wayahmu ki lho kowe. Ki wayahku. Iya atraksi apa ora? Lah mau atraksi lho Met aku Met. Terus Wayahku neh. saiki golek sawer. Lah atraksi. Pisan nih. Pisan ngomong rong marem. Ya wis aku ya wis. Ya wis piye wis aku mah ya wis. Ya wis. Piye ya wis. Hei,
putus iki Yo aku ya. Ciblek kok bingung. Lah yo meneng wae. Ditanjake blek. Yo. Ayo. Beri tepuk tangan yo. RBC. Siap blek. Jas. Ayo yo. Mas Amit. Wih delok. Keto. Iki jatilan paling gila nyapa to? Nah, biasane ngene Met yo. Biasane kan sing iki kan tamu ya Met yo. Takoni yo. Kan yo ngene ya Met yo. Biasane kan birai kan gandongan to. Iki malah penyanyi loh. Ngene ae. anu ketoke penyanyine kreminen iki tadi Ora ning ngono Met. Tabuhane urung pas. Kok ngene ae. nyapa bene nyatuk penyanyine haus kok Ora haus Met. Birai. Ora blek, kuwi semangat jenenge. He, orang ngono. Lah aku ngenteni ge ndadi tabuh kuwi mau kowe tak kon sompreti sing ngene-ngene ula kuwi mau lho Mas. oh sing piye Sing ula. Oh tari ular. Oh, biasane kan disompreti, aku ndak disompreti iki mau. Oh biasanya lek Mbak Ana metu disompreti. Iyalah. Oh, alah. Ngomong tali ular. Lah Mas, sing kaya metune Mbak Ana lho. oh alah biasanya disompreti toh ngene ta sompreti Ya bener, pasti ojo koyo ngono lek lambene. sompret kowe ngono kae sing nyompret disompreti ya Mas ya sompret ayo Mas ayo Kalau Mas sompret metune Mbak Ana lho Mas sompreti sompretan. tari ular Mas tari ular Nah, tari kayak ular kok Sungai Amazon. Ini Mas. Lole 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 tole lole lole tole lole lole. Ayo Mbak. Loh, laras iku wesan. Loh, ayo. Loh jere sompret. Jere kok nyompreti kok nek Sungai Amazon. Piye to blek Lah bojomu iki mau kan sing ku tari ular. Heeh. Tari ular kan ora disompreti. Heeh. Lah kene mau ndak harus jenenge tari apa? Ndi? Tari kelek Mas. Wis tak kenek-kenekne lho kok yo ndak geblak lho iki mau. Ndi? Lah rambut pepetne kan geblak. Pito ngene lho. Awakmu kan ngene, dijoget tali aku ular. ngene, tari Tali ular. ular. Ah, ular. Ketek aku tari apa? Kelek. Tari kelek. Lah, terus aku ngene. Oh, ngono. Ya ngono lho. Terus nyapa? Tari apa? Tari embuk. Loh. Kok iso? Krembuk. Rodok. Ngene lho, ngene lho. Minggir, kowe iki minggir, calon minggir. Yo, contoh. Beh, Piye? koyo aku Mit. Lho, piye to Mit? Nyapa? Aku calurmu salto dhisik langsung anu. Alah kesuwen blek. Lah terus. Langsung kene lho, ndak kene lho. Wong kene gak setuju. Ya polah dhisik to, mosok Wong kene langsung. kudu sing awakmu sing salto baru ngedek. Pola dhisik to, Pak? Ya kudu polah dhisik. Lah mosok Pola dhisik. Ora. Lah nyapa? Aku ra iso. Kok lek wis teko aku kok lagi pola biasane ngono. lah lek ora pemanasan dhisik langsung ngono apa ya kena. Kena, Pak. Mosok kena. Kena tak dudoi. Kuwi urusanmu dhewe. Loh, ora tenan, kena Mas. Ayo. Ayo, mapan dah. Larang panas dilingguhi apa kena. Ngene Jan, ngene, mapan ngene. Dah, ayo Mas. Lah ya sing kuwi ya wis. Yo. Ayo, iki wayahmu blek. Mas Amit to. Ser. Lah ya ngono. Pelak. Golek ra kenek ditenono. Iya. Ser. Dok mburi, Mbak. Ser.
ser. Gas, guri. Rada kanan titik. Ayo, kena pora kuwi. Wonge ora betah. Lah kok ditutupi nyapa? Sik, Met. Nyapa mau tutupi nyapa? Sik. Ndak kuat aku, Blek. Ayo mati ayo. Piye to, Blek? Ayo wis ora muni. Baterainya entek. Bateraimu tambahno. Mau tutupi nyapa? Ora kuat. Met, aku ini pepes. Hah? Kowe ngene lho, Prayo. Alhamdulillah. Alhamdulillah piye? Terus Entek-entek Iki, Mas. kasur sak meneh iki. Baterainya Mas. ora ngentekne kasur, kudune alhamdulillah. Hah? Kudune alhamdulillah. Alhamdulillah piye? Oh kudu disyukuri. Oh, ya kene. Lah wong wis mepet kok mbok tutupi mripate. Nyon sewu kula pantes apa mboten caleh niki? Mbak, lah sampean nuntun apa kuwi? Anda. Pantes apa mboten? Nggih. Monggo para penonton jenengan jawab jujur. Pantes apa ora? Pantes apa ora? Cek. Ora. Lah, Rejan. Iya toh sampean. Bocah cilik-cilik iki Heeh. kan mesti jujur. Sisih ngarep jajal pantes apa ora? Pantes apa ora? Hei, Met. Amet, Ora jarene. awakmu gak pantes. Isih Oh, rene. bene, lek pancen aku ora pantes ya wis aku tak cek kok neng kok. Loh, hei, bukan ki barang iki. Sopi. Ojo isih. Kene. Gandan aku, gan jajal. Iya. Jajal. Jajal sisih kono tek kono. Sik. Pantes nama mboten? Pantes. Lah dalah. Ngarep Blek, ngarep. Pantes nama mboten? Nah, ngeri dhewe to barange. Sik. Ngeri dhewe to. Iya jelas pantes. Blek jajal ijol Blek. Ijol jajal. Pantes apa ora jajal? Ya jelas pantes lek kowe karo iki. Lah, terus, Ibarate kene iki Jajal. Jajal. cara kene gedang raja ya Ah, toh. lah. Kowe pas, kowe koyo cok bakal. Dadi wis klop ngono lho, dadi sajen sing Ora, kowe mang arep kuwi ra pantes jajal nyilih kuwi, pantes apa ora? Jajal gantian. Ya sewu kula kalih Mbak Gocan pantes napa mboten? Oh gak, Mboten. kok panggara pantes sih karo sapa pantes sih? Mboten. Oh ya wis sekno, sik tak jimo HP Pak aku, Pak. Ojo nesu to, Met. Arep Ora, ngendi apa? Gantian. Ora aku tak buka. Jajal. Sik tak buka HP dulu teh. Nyapa? Buka aplikasi Juk. Blek jajal Blek. Kabeh ora pantes. Kowe karo sing kuwi pantes apa ora? Karo Mbak Yurika. Bayo. Iki malah ayu-ayu gonceng ketek. Kok bonceng kethek piye to? Ojo ngono sing apik. Ora Blek. Ora iya yo apik. Ketek iki apik lho, Blek. Yo apik lan ning hujan. Anoman kok. Lah dalah. elek. Duwe pangkat tok ya. Lah duwe Oh, pangkat. Ah. Ya. Wah, sing wedok. Pantes nopo mboten? Lah kowe kok pantes terus Blek? Lah kuwi ora pantes dhewe. Aku kok ora pantes to karo sembarang-barang. Iki to, Met. Jajal tak Iki rayu. pantes, Met. Bene, sing penting ora pantes, sing penting aku berusaha merayunya biar Oh, bisa jatuh cinta. merayu. Nah, jajal. Jajal. Aminor, Mas. Jajal. A minor. Nah. Jajal. Sik, aku siapa kamu sik? Kita iki. Nah, tangane dicekel. Wis dianu, Sayang. Sik. Sayang. Kamu kok keklek? Kayak keklek. kasih kepada kebunan. Kamu tahu gak minuman soda? Enggak tahu. Gak tahu? Minuman soda itu kalau dikasih susu aja gembira. Apalagi aku. Oh, maksudnya dikasih kamu Oh, mendapatkan kamu. alah, yo genah. Soda ki lek karo susu kan dadine soda gembira. Terus aku lek umpama oleh kamu ngono lho. Hah? Ha. Kuwi ya gembira, ya bahagia. Hei, Met. Jajal aku, Kan wis to, Met. Hah? Jajal. Iki live apa ora iki? Modar kowe. Ora. Iki mau lho, wis ora. Iki mau kamu budal dhewe to, mau. Hah? Budal dhewe to, mau. Dhewe. Lah yo,
Heeh. Gak apa-apa to los to. Los. Lah iya, nyapa wedi? Iki wis streaming lho. Nyapa wedi? Aku ora wedi jane. Lah terus? Aman aku ngene iki. Lah nyapa? Aku ki anggere tanggapan ngono ki bojoku mesti tak jak mangan ya toh. Heeh. Mulai tak gekne teh hangat. Ya bener. Karo tak ombeni CTM sak rayuk. Wi turu, wi turu kowe. Ben nyapa? Ben turu. Lah sesuk-esuk lek didelok. Sesuk-esuk delok live ulang. Iki bolo-bolo YouTube tak kon hapus videone. Aja ngono. Aman iki boloku kabeh kok. Hei, kowe kan wis rayu. Iya. Oh, ngerayu Ah. wis tolos. Kowe karo sapa-sapa ora pantes njajal ciblek. Lah iya apa iya. Rejan. Rejan. Nang endi to kuwi wong? Tangan iki lho. Wale. Bocah iki nang kene kok malah ngene kowe. Karo dong is. Dong anu lho. Lho, gongro. Anu Mas. Pasangan apa? Serasi. Malah seterasi lek kowe iki. Serasi ya, terasi. Heeh. Serasi. Ngene Chan. Anu, We. apa jenenge Nadane apa? nadane? W. Kok W to? Oh, W apa? W ning sing lho. Lho WC kuwi malah. Kok WC? Apa Nadane yo rumah samu nang minor. G. Ngono lho. Lah iya kowe kok ora umum ta nadamu? Minor, A minor. A minor. A minor. A minor. Tepuk tangan sih, tepuk tangan. Teh. Ya lagi gila aku ngerayu gitu. Lah yo ndang. Sik. Hosa. Kok malah usah. Sek tul. Barongan mau tombeling, rene yo tak tembiling. Hosa. Apa to, Met? Rayu malah usah. Sik to. Lek Lho, rayu ki lagu lho, piye? Lagu iki, Met. Lagu usah. Barengan montong beling. Trene TikTok iki ngono kuwi. Trene yo aja ngono Loh. rayu sang wedok. Lah kowe ndelok lek njaluk nada A minor kok ngono. Jaluk nada A minor aja. Ah. Yo. Nah, Bro, jajal. Contohno. Sepiro Mas? Wes, ton aku ya Mas. Astagfirullahaladzim. Cocokno karo kene lho, cocok. Anu, kono yang ngetotne kene Mas ya. Awakmu ngetone ngono. Gah. Loh, terus Kono numpak mobil, aku numpak motor urip banter kono. Lho ra stop ya. Hari yang mantap. aja ngono, Met. Wis ora genah Cocok, tenan bocah iki. Iya, ro aku tak. Ndang, jajal. Nek iki Mas. Iki lho. Dine kok ngene. Iki ra ketok opo piye ta jane? Dhuwur kuwi lho marahi. Jajal. Nah, ayo Dang. Dek biyen wis tak tukokke wujud tali. Tepuk tangan. Isine saikine lah kok ilang sak slirane. Apa kurang larang pungkasane. Lah kok kaya cemplek kepidek lho. Sik, Met. Hei, nak Dicocokne. Anu sik. Dipasne. Belajar sih, nada lemu, nada. Pungkasane. Nah, pas lho, pas. Dipasne karo kene, dipasne karo kene. Pasane be. Pungkasane. Nah, pas to. Lah, nada. Kuwi Ah. ilang. Nah. Ayo, kok ngarepne, kok ngene mang. Ngerti, Pak? Kok ngaglik. Kok talon lho. Ngarep kono, Pak. Teko pungkasane mang piye? Apa kowe? Apa kurang larang? Apa kurang larang Kemunjukan. pungkasane? Gak iso, Pak. Oh iya, kemunjukan didukne titik. Serah. Pungkasane. Lho, Maksud iki sing didukne iki nadane lho, celuk. nadane to. Pungkasane kowe ilang. Nah, Neng ngendi aku goleki tali kota. Kok rapas to, Mas? Numpang, Mas. Ayo sing kono. Iki
Lah dalah. Nanti lho, ngene. Mereka ukurane kurang gede. Sesuk tak tukokne tompo. Lek kurang gede. Berarti kurang gede taline. Golekno nek sing ukuran XXL. Ukurane sing kurang gede, Pak. Biasanya ya papat loro lah iki. Sakmono iki papat loro. Karo. Telu pitu telu wolu barang enggak sedeng. Ora sedeng. Mas sandale iki lho, Pak, sandale. Iki kan modelnya bawaan kan bojoku iki gede dhuwur. Lah. Bojomu ki ya. Heeh, dadi Kok sandal itu ki mang sing pedhot iki taline kotang. anu iki sandal Jarine mbake kurang gede, ukurane kurang gede. mosok. Lah piye to bocah iki? Pito met. Jajal mbok ukurno apa piye? Jane pito wi. Ngukure prayo ngene to, Pak. Loh, Diukur. enak dhewe Heeh. ukurane. Besare pira, panjange pira ngono lho. Lah jandang. Jajal ukurono sik. Iso ngukur ora kowe? Sobra. Nenda, dikur. Aja neng kene. Kan terus. Lah dalah. Engko lho kene ngulon, ya to. Enek bulak-bulak to. Lah pedote saiki Sementara dirafia ya, Pak. disembung. Heeh. Talene karet. Kita ngene, Met. Sinyalnya awakmu kurang pantes. Heeh. Jajal wong loro jajal. Berarti ben mbake ya sing nyanyi ya. Heeh, siap. Sareng-sareng Reksa Budaya Cipta. Lah iki PT-ne sapa le? Hah? PT-ne sapa? Sik, bosnya sapa ya? Lah, Bapak. Mas? Apa? Bapak Bapak Pamuji. Ya, Pak ngene, Pamu. ngene. Pak Mu. Ngene iki. Sing ndi to Pak Pamuji njajal lunggah. Pak Pamuji. Nah, iki jenenge to. pinarak cobi kang pundi piantune Pak Bosnya Pamuji. Ndak gelem. Ndak gelem. Ndak apa-apa iki jenenge pager-pager. Terus? Nggih. Yo, masih ben aman dan jagongi tamu-tamu bola-bola seni sing wis rawuh pada malam hari ini. Ngono ya. Ini- Nggih. Diucapkan selamat malam ya Pak yo Selamat kepada malam, pihak Sugeng keamanan. Dalu. Nggih, selamat malam. Terima kasih kepada jajaran keamanan yang sudah datang dan rawuh pada malam hari ini. Semoga acara bisa berjalan lancar. Amin. Penonton yang di sini tetap dihimbau untuk tetap menjaga kondusivitas dan Amin. keamanan. Nggih, mugi-mugi lancar ngantos paripurna. Nggih, Gak amin. enek alangan apa-apa ya. Nggih, amin, amin, ya rabbal alamin, Pak. Ngaturaken Aduh. sugeng rawuh kagem Bapak keamanan Nggih. ingkang bertugas. Ki diterusne apa ora wedoke? Nggih. Gu. Ayang-ayangen. Lah ki mau lunjak-lunjak ngene kok tekan ngomong wis ayang-ayangen tenan. Anu, nyun sewu, Bapak Ibu niki rencang kula sing setunggal epilepsine kumat. Wes musiknya wes ki yo mandek. Wes. Iki mburi sik enek apa jarenge? Heeh, tarike wanalas. Heeh.